Kok sing banyaki kok sinden-sindenku dong apa? Apa toh sama niri toh? Kamu dulu pernah ada hubungan sama itu ya Mbak Congpe ya? Dilitok tapi. Ya Allah, seleramu baik kayak ngono kuwi to, Mas. Kepepet kok. Hah? Hah? Terus sampean tau diapakne karo Mbak Congpe? Burung sida ngopo-ngopo. Burung sida. Oh, urang sida ngapa-ngapa terus. Berarti wis enek rencana arep ngopo-ngopo. Ya takon Mbak Jompe no. Kan aku polos to, aku mung karek man. Ngopo? Ngopo? Ngopo kae? Rena Congpe ngopo kae? Ora nduk mong gawe ndok asin tok. Banyuyah tak lapne ben sore. Suwe-suwe ndok arep dadi asin. Apakah itu benar yang diomongkan Mbak Congpe? Ojo. Ora. Nah bener. Ya Allah, tibake sampe nih selerane kayak Mbak Congpe ngene iki. Ya Allah, berarti Lah, sampe lah nih apa? nyawang aku iki kaya wis kaya nyawang opo ngono. Lek selerane kaya ngene iki. Lah emang Mbak Jompe ngopo? Hah? Mbak Jompe ngopo? Mbak Congpe ya ayo. Ayo nom-nomane. Tapi kan gimbur-gimbur. Mbak Congpe iki ayo. Neng kan wis tuwa jarake karo sampeyan. Golek bola. Golek bola Congpe. Bolane nang Banyuwangi ya ngono. Saiki ning kene ya ngene. Ayune ning tuwa kuwi lho. Kula ardi nyingkrih, ardi mo mergo wedi lek keracunan susu sing kadaluwarsa. Ayo lagune yang kedua.